Amin. Menulaskan mukadimah ya. Kitab niki niku kitab Hayatus Sahabat. Hayatus Sahabat niku kitab 3 jilid. Jilid pertama tentang aqwalu Rasulillah ya, tentang mulai syahadat, zakat, puasa sampai jihad. Terus jilid kedua tentang sejarah sahabat, terus jilid ketiga niki sing kula waca niki. Ini jilid ketiga tentang mawaidu Rasulillah, mawaidu ashabihi. Mawaid ini jama'i lafadz mau'idzah. Terus niku masalah-masalah kula milih niki karena waktu nggih milih sing Sayyidina Umar kalian Ali. Jadi ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing didhawuhaken dening Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Terus kitab niki muktamad, artinya muktamad niku dulu ketika Sayyid Muhammad nggih baca kitab ini. Guru-guru kula nggih maos kitab niki, terus pas kula teng Mekah Sayyid Ahmad nggih ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan niki napa kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar indah ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Mun 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Nasir an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas samaniyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae samaniyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samaniyata asyara qala dawu sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah fika. Ma'aqab ta ora iso ngekeki sanksi sira man ing wong aso kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalem sira. Bimisli antutia kelawan sepadane entono ati sira Allah ing Allah fi ing dalem akhika. Wadok lan ngletakno sira amro akhika ing posisi dulur ala ahsani ing atase posisi paling apike akhika. Hatta ya diakasi kau teko ka ing sira minggu sangi akhika apa ma perkara yakhlibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tadunnan lan aja nyangka temen sira di kalimatin kelan kalimat. Kharajat kang metu apa kalimat min muslimin saking wong Islam, aja mbok sangka syarak ning elek. Wa anta halate sira iku tajidu metuki sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian. Kowe metuki mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana Jawa. Nah, iki kuna maknane nggon tanggungan, maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno maknane napa nggih. Napa nggih, berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man itu maring pira-pira curiga. Fala ya luman namangka aja nyangka temen sira man ing wong asa kang ngeleki sapa man bihi kelawan iki laman arodo. Nafsu adzona ing pun kula maknani sitok-sitok. Sing ngene iki sing kula sinau kula sakniki nembe pas juz 3 niki. Sinau saking 3 kula tumbas pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, sakniki April, Mei, Juli, Agustus, September. Kula pas sinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang napa khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi pendere Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi apa? Sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten ya. Wadok amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai ku ajeng ana santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid.
santri ku nak seneng cawe wedok anake wong melarat. Jarene. Gus kula nabi rabi mbek anake wong melarat. Wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong melarat. Ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok iki mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi sakake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah. Sakake wong melarat ini ibadah. Tapi nek dilakoni nentang wong tua. Nentang wong tua itu dosa. Ya jablon ge enak. Kowe komunikasi kok sepihak. Ya pancen sakake mbek wong wajib, tapi aja baca iku tok. Kowe nek arep ditamlah, terus sakake wong tuam. Mergo wong tuam wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih. Iku akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, Gus, sakake lha iku ya sepihak. Sakake subjektif. Kowe ra bisa melarat kan mergo alasan sakake ta iku. Tapi kira sakake wong tuwa. Mergo kere entuk kere wong tuwa ora pensiun, paham nggih? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih kuwi ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tuwa benang ben pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki crita hukum. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Jadi nek ana santri seneng wong sugih anggap bae pensiun wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah anak saiki santri seneng cah melarat anggap bae denurani sakake wong melarat. Jadi bener. Paham nggih? Nah, ana kiai tertutup atau metu kamar anggap bae nggih dari maksiat. Nah, sing ketemu angger wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Jadi urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wadok amro akhika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Segamane cara bahasa gampangnya husnudzoni cara romanto dari agama nak juga esok syukur ya itu ilmu kepeksa lagi ya paham tuh ya itu kali ilmu ini bodoh nak santri didik dari latihan ikhlas nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumberambah atau pena terus didik dari ikhlas nakes dari apa sumberambah orang tahu keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nate dawuh sing populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khair. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairun. Wa in asobatu darra sabara fa kana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai tadi Nabi yang terkenal dawuh sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang mahram. Mungkin nyongkokku dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono hisabe. Paham ya husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono hisab. Tapi nak suudon keliru ana hisab. Iku jenenge fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil buku. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Sakjane bengak-bengok sarap. Kuwi apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu kok kasus-kasus zaman masalah nih. Lah saat ini wong niku penyakit itu. Lho kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula wingi ketemu beberapa tokoh sing Rembang karena waya pilkada. Rembang ini waya pilkada juga ada pelantikan menteri tadi.
Sekarang wong ubek suudon. Kiai sing lunak-lunak ning omah dari kiai ra pengalaman. Ora ora njoba. Sing kluyuran dari kiai mafia ora tau bener. Iku setan, wong sing ngomong lho napa? Jadi klunak-lunak Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman ora njoba. Lah kok sing minta itu kok widodo mafia. Ora tau bener, akhirnya ora kok. Bener. Mu setan sing ngomong napa? Setan. Mbok mukmin dikhusuk to iki. Sing ngono anggap kusuk sing itu anggap meluaskan cakrawalan apa? Soal hakikate ora ngenteni kok nek siapa. Nah, piye tenan ya karo ate. Lho boten iki ten. Kula niku wingi ketemu beberapa kiai termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusuk sing saleh. Nggih gadah santri kata. Tenggen kula nu nangis. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin goda ulama kon selingkuh terlalu jorok kon selingkuh terlalu napa jorok. Tapi ulama digoda tahasud itu dimulai dari suudzon dari dimulai napa nah saiki sampean pikir niki kalau nyontokno sing kasus nyata saja dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil. Ketika kiai dengan cakrawala luas tentu punya wacana dakwah yang luas termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nek iki sing khusuk akibate iku musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusuk dia ikhlas, tapi prestasinya ngentongi dhewe ngimami. Sing tok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe sungdon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik banget ora pengah. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Engko sing Bil Hikmah dari cemen ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya napa suud? Makanya dari Sidina Umar, wadu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini menjadi fitnah. Ya, ini menjadi apa? Fitnah. Nah, kalau ini anggere esok ke sinau dalu ke sinau. Mungkin anggere jam 5 itu mesti kalau teng pasar. Mungkin badan ini udah malu ngulang teng sana. Ngomong ke kau. Lah iya Gus, jadi kan maksudnya ku piye? Maksudnya piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nek mulane sareng kok masalah tenan cangkemmu. Ora omongan kan sengaja cangkemmu. Atas nama ngalimku layak mulang ning sarang. Atas nama awamku ya delok anak-anak ning pasar terus klirune opo. Berarti jinan kok kadang saya enak dhewe sana. Karo aku lan pengen gofur timbang kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Nah, aku roe pangeran gofur gampangan. Ngene sampeyan kembun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi tenan. Wah, sepuntune Gus ora tak sepuro, mandi ke utekem kok latih ambek atim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang tuh penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kula nu istikharah bolak-balik. Gusti kula nu saya ini khusuk mungkin dari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados dulu. Kayak kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabiyah. Nggih to. Kategori napa? Ajnabiyah. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabiyah. Bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabiyah, haram dilihat, haram dinikmati. Kemudian diraba-raba malah mesti apa? Haram. Tak alamat terus. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe wedok iku nakal. Nak takok yo ramah, nak ndekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya.
Mulane Nabi nak dawuh nyakang ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon keduwe apa kon ngancani apa kon menes ya ora jelas wong ngendikan an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang, kula bolak-balik matur. Nah ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake langsung diceluk ning diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domini. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono hisab kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Mboten wani Gusti kula katut nakal. Ulama cek kalah katut misalnya gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, fidari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan termasuk al mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo gawarsita harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat, atau ke jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sari? Iku mesti barokah politisi sing ngijek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang napa pornografi. Mestine wong katokan cekak ya bebas, bianan tok nggih napa? Bebas. Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun gak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, jika pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelah, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi ora ya laba atau margin laba. Lah umpama ora ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go padha. Ora ngasih lo dhuwit ngentekno dhuwit, ada gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nah, ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai orang bener ya apa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham? Soal kita enggak wajib anu enggak wajib kula lah sebenarnya ini mboten wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki kowe rawan selingkuh, mbok doi ra ono tindak. Enggak. Jadi masalah harta tahta wanita itu terus mbok doi ra ono sing ndak wae, mbok pareki rawan dah. Kowe sebenarnya jadi kiai gede lho, kok terus ana rondo-rondo sering sowan konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkap Mbak Malin apa boten Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin Rian. Akhirnya di istikharah, maksudnya sopo. Mulai dijajaki. Saya kira orang rasa di tinggi gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang, an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Piye wae Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngubah nek gelem kumpul. Piye kowe iso ngrubah lonten nek kowe dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat.
Dia nak putra niki Hamid Pasuruan gak ada Gus Nasih, nak Ki Jamil juga ada napa Gus Gusmi. Kula nu keluarga lha dadi ngerti. Memang itu masalah yang enggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo ndak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadatane tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Foto. Sampai secara bahasa saja dirubah. Sunan Giri protes. Mergo dekne wong fikih, Sunan Derajat napa protes. Sampai pas gawe wayang Tengkul si protes. Iku mansa waro sorotan pokoke udziba, pokoke gawe gambar mesti disik. Kondo Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nak wayang Tengkul itu haram. Paham ya? Nak ora nganggo wayang ora ono media gak baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukuran timbul niku apa gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare gak urip. Padahal jare mbah gepeng kok wis ora urip. Ora usah kok ketok mbah gepeng kok wis uga. Lha boten niku cerita betapa dulu itu ada mediasi. Wah nanti cerita tengah ngaji niki menawa sampean wae eling bola alim kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami saking PD ne pangeran nanti tak ngret Gusti. Kalau nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok takem bu swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane sinten? Bodene PD sak kelase dekne potongane ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dari roken bareng kak swarga kelas teras. Moga dapur. Mulbune swarga mliwat sabar. Wah liwat jalur apa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau liwat sabar kok. Sabar ditakdir ngono kok betah ngono kok. Gimana suara. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe sebenarnya ning swarga kancane si A. Soale kancane Karmen soal jeneng Jawa. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu, sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Hari Abu Yazid balik kanan. Wah ngipiku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Pak Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Cocokan. Apa iso kakuan kok ngomong. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar mawon. Tapi niku kula dawahi, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Sing separuh tugas jenengan. Kiai formal tekan nang batno preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya yo ngode waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Didelok langsung tobat kabeh. Jadi satu-satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ana Sunan Derajat Kiri, ana Kali Joko. Era sekarang, ana model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Wong sering koren karo Gusmi, cocokan keris mbek bapak, model-model bapak ora seneng keris lah mbek Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurga-gurduki dua beliau. Famlane kula bae kiai syariat lan yo mari iki syariat iki uraan lan dadine ngeten iki ora jelas. Paham ge, dadine ora jelas. Artine mau nyekseni padha ono gunane. Di kula ono ambek wong kok Mustofa ya hormat, ambek wong ora jelas karo mantu hormat dadine. Saya ini cerita wadok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi terbaik. Ngomongin kok rapi ubi, zaman saya tak bedai mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika, ning Australia, cara lahir elek, mesti sekuler, mesti wong pacar. Tapi mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane ditambah mahasiswa sing kuliah sing pacar. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Tidak ada kuliah ngedak ada Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran bawa arah. Ngono niku pangeran ra kena diwa. Nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islamno wong. Sing bocah gendaan malah di prestasi Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Nah, aku takoki, lha hukume pacaran sik iso haram. Lah tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayate pangeran haram ke hidayah itu nak pangeran kan padha wae. Paham ta? Hukume pacaran dia haram. Tapi dia ning Islamno wong ya apik.
Pacaran haram yo gak masalah, kok haram campur ngeki hidayat nak cara pangeran mboten apa? Mboten masalah. Yo contoh gampang kula bolak-balik nyontokno. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya paluma, ya. Wong tukang jagongan ning dalan hukume piye? Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau ora ono ning dalan susah lho kecelakaane. Nggih mboten. Pangeran kok warai, paham ya? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ono emergensi, cepat tanggap, paham ya? Sedurunge ono polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ono hikmah wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, nah ono kecelakaan. Karena pengiran dikandani ke arah aku, mulane kandani malaikat ini alamu malah salah, mungkin arah aku pengiran, bukan. Iku contoh-contoh betapa kita mau tinggal bersaksi. Udah mau nyekseni tok nak pangeran kuwasa, pangeran Rahman. Pangeran pun ngoten mawon rasa kakean tingkah. Rasa monis sanasine tak wong zina haram. Lah hukume wong zina kok mesti sul khotimah ra mesti kadang romati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedhinge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedhinge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Ham. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso paham iki disebut la salah kamnal amrin apa? Syai'un aw yatuba alaihim ayu adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham ya? Mengenai saat ini mulai latihan gitu, itu ngaji ini latihan husnudon, latihan apa? Husnudon itu betul latihan saja. Narasi dengki, husnudon itu betul apa? Barang apa kok betul latihan? Nah elek pinter dewe. Utek nek elek lho, dijak apik kok betul apa? Utek nek elek dijak apik. Latihan. Elek rasa kelasek bener ra karo. Utek kok nek elek. Nah, kurang lagi ya gitu, belajar. Gua dia ditamu, kan gua, ya cilik sing drengki kok niku. Wah, dia nyebutin nang langge, saiki gede sak dinut, gak kena dinut, gede pancane pejabat terus dhuwit tok. Masuk gede mesti diridani pangeran. Jago ge, nek saiki cilik ora mesti ya usun. Padha wae. Cilik gede ora mesti diridani pangeran, cilik ya apa? Ora mesti. Tapi kan kiai gede parak subhat, dia gede parak subhat, dia parak drengki ya, menen bodoh ya. Subhat dia marin rokok, drengki ya mari apa? Siapa gue? Nah sarjana seperti itu. Aku orang malah ditunya, karena ditunya. Aku tak pola buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, jadi rodunya karena duwe itu. Ditunya pangeran. Sak aku ngaji Quran ya faluma biasa. Mana ngaji Quran? Kitab yang bawa wajah lah ada ngaji Quran kitab yang Quran belum ya faluma ya saya wayah kuma yurid paham ya apa ya faluma ya faluma koni sopo Allah mak ngopo ya sak kang dikersakno sopo Allah terserah pangeran kok saya naik dhewe kudu saya naik sing duwe ora saya naik sing duwe diatur diintervensi ngangkat menteri ora diintervensi apa meneh pangeran diintervensi. Enak bunga-bunga kanjeng Nabi rasen kanjeng Nabi. Pengeran di bodimu. Dari donga masalah di mana apa? Pengeran. Tidak donga ora lek. Pengeran di apa? Ora apa-apa. Wong iki terus wadok. Ini kita nari nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yati'aka min huma yahduka. Waman arada nafsu li tuham fala yaluman man asal. Waman kata masirahu kanat al khiyarah yadihi wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Tak ismong urip sira fi aknafihi ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatun fir raha wa udatun fil bala. Wa alaika bis sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Siti Nama. Wa alaika bis sidqi wa in qatal.
Wa alaika lam natapono sira bisidqi lan kejujuran. Wa ing qatalaka senajan to iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrad lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Sangga kata ta'arrad kados tata nazali iki tak iki bang setunggal sima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mbah. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan aja takok sira utawa aja masalahno sira amma sanging apa ae lam yakun kang urung terjadi apa mbah. Mergo fa inna fi ma kana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana, sing wis terjadi. Syughlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mah. Mun iki ben keduman kabeh sing pindah sing dinali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup kedune. Kalau ada sing mulai waktu jalbe iki. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib niki. Sing mun kemangke. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala, dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati be Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin. In sarraka antal haqqo bi sahibaika fa akthir al amal. Insarroka lamun bungahno ka ing sira. Apa antal haqqo yen ton nyusuli sira, maksude berposisi sira, sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bisa hibaika. He Umar, nek kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar, nggih. Maksude sahibaika sinten? Kanjeng Nabi mbek sinten? Abu Bakar. Fa aksir mongko nyendak sira al amala ing angen-angen. Kowe nak angen-angen jaga akeh, jogakan tingkah. Wa kullan mangano sira dunas sabu aja sampai warak. Wa aksir lan nyendakno sira al izar ing sarong. Iki jamaah tabligh kaya PKS. Singkrang. Saya dalile jamaah napa? Warfa. Sinkronisasi. Warkok niki. Iki sing ditiru wong sufi-sufi. Lha niku kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nak klambinan sing setengah suwek setengah rusak. Wah, nggih sing angke-angke kaya lakoni. Warkok alqamis. Jubah apik-apik kan nyuwek ben ora kedunya. Sandal ora oleh anyar, wajib lan jahit sira anak lagi sandal. Dadi klambine suwek, sandale suwek. Macem. Warkok alqamis maksifan itu lagi talhak bihima, kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wis gak ngarah kok ngakoni. Iki nasihate Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kadza fitansi. Wa akhraja Ibnu Amfil Khilya an Ali radhiyallahu qala. Iki cek nasihati Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyaksura maluka wa waladuka walakinil khairu ayyaksura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian gua ayak sira ento ada apa malu kadonya sira wala duka lan ana sira. Walakinil khairu tapi nete kaapian gua ayak sira ento ada apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa ilmulan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira. Dan iki sing gedhe kula terangno sing niki. Masalah jahit sandal jahit apa nek kuat dilakoni nek ora ya wis. Sing warga melarat merasa diketono wis ketok. Maksudnya nak dadi khalifah ben gak sombong klambine suwe. Lah aku ora usah suwe wis ketok melarat. Dadi ora usah suwe wis ketok melarat. Paham yo, wis ketok wis ketok. Sementing niki, wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi. Wa antubahiya lan nyento bangga sira, do bagani sira annasa ing manusa bi ibadati rabbi. Kelawan unsur ibadah ning pangeran sira. Niki lakoni tenan kene, sampean kepengin selamat iki lakoni tenan. Mubah bil ibadah ini saat ini pun tak. Wau kulon terangno pokoke dua inti. Siji wong Islam kelangan masalah husnudon. Mergo dia penyakit napa suud. Nomor kali hilang kebanggaan terhadap ibadah. Misal mari wong Islam hancur, hilang kebanggaan terhadap napa ibadah. Lah wong kiai bendino iso asik mbek maca tasbih, maca tahmid. Lho kenal SPC kok bangga. Kenal bupati napa? Bangga. Mukruli tamu nek mergo kenal bupati guber. Santri ini ya podo ini bangga bagi ini mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan sing gak sombong bahasa Arabnya nama mubah.
Niki kelangan, kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga. Kula nu mboten krana drengki. Umpama suatu saat kula ditakdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kula tambah kaya bangga kula kenal santri. Nah sampean ngomong, itu kan utopis Gus. Tidak bisa, orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis menah. Misalnya ngeten nggih, tauhid itu dilatih dengan ilmu. Misalnya kula misalnya sing kula ngalami sak kula. Kula niku nate di kakak wakil bupati. Kula setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya lho Gus ndak iso tenan Gus wong ora bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga aku sing ra iso menen tak terang. Carane wis gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misalnya aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi kan. Aku eling, kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso nafas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku iso melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya be Allah, ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah lah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku iso bangga be liyane wong per detik otakku wis ngono. Parah sampe. Wah ya nak ngono yo iya lha iya yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe dilatih ulama kok malah takok, lu tekem. Paham? Wong-wong wis kena hijab kabeh, sampai jambal wong kenal presiden ra bakal kelantir. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora anti tapi biasa. Nanti keliru drengki jenenge. Paham ya nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal wadon bangga, kenal menteri ra bangga drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen, tempat sarana untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojo anak nomor sekian. Lho kalau kan iso bangga piye? Mulane Quran iku nglatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsakana apa? Rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat zat sing maringi rezeki kowe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong mbok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misale ngeten misale kula ditegir kenal menteri pangan misale wis ora usah menteri kesejahteraan rakyat. Misale aku saiki ditegir kenal sakrat setahun. Umurku saiki misale 40 tahun. Aku ya tau marum mbek kancaku ya suwun. 40 tahun ra kenal jaiku ya wis mangan ya wis sen. Malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saiki kenal sak jam tak anggap penting pintu-pintune wong barang sak jam anyar dianggap penting ngalahno sing 40. Tah, iku aku diutek ta diutek. Mulane dari Siti Ali kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. La ya'lamun ya iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lho gedeng ora oleh lho, ora oleh bangga. Engko ngono kok gedeng. Gedeng gelem duwike. Malah elek yo. Boten, selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong ra bangga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula nu utusane bupati nak teng Rabang paling tak ati ngadepi. Kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dekne sering ndongano pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang ra tau teko. Kalau diundang fokus kali-kali ra fokus tengah acara kabupaten. Cara nopo? Nah acarane pergo seneng kiai iki gedeng Rembang wis akeh. Aku nang kono tambal sulap paling rapati ana gunane. Lah nek ora teko ya mulang kiai ora mulang. Karo dene kuwi wong kutuk-kutuk tronggaman wae wong nganggur. Tinggal ibu ada tapi itu anak malah ber. Ibadah apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Caranya ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya
Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiros samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat iso diguncang lewat gempa. Iso dibelah lewat khosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berpijak. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Nah, akhirnya mau isa muni Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, lah umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus aku kenal menteri biasa. Ya biasa, artinya biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan menteri biasa. Biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama. Ya sudah biasa. Ini seneng kalau nasihati si binali. Wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik. Ibu Umar masih saya khalifah. Marko iku kudu bangga mergo ibadah mek pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusa tubahiyan nas. Saya mboten banggane mergo kenal pecah. Lho kula mboten ngarah kula ralat. Jemban umpama wala-wali zaman kula ketemu menteri kok. Iki biasa, Mas. Artinya biasa nggih biasa. Lah senenge seneng, padha karo tamu rugen ya seneng kula nu sederhana kok. Tamune rugen ya seneng, tamune menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh. Misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mana pengiran ada budrak terus ngendikan sopo sing sombong, sing gak nampa kodok kodarku. Fal yakrut min tahti sama iwa ardi. Wes metu cuma nggon bumi ku, cuma nggon langit. Wal yasku proban siwa ikono golek pengiran liya, pengiran mutung. Pengiran liya. Sing belum dadi pengiran ya sopo. Mudah sekali. Mulane niki penting nasihat niku wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik ya. Saniki boten kenal ketua partai wis senenge ra karo. Nah, ini dengan kula wonten rombongan bis. Soan muhemen iki antar basa. Nggih cerita do bangga mek kula be cerita. Mergo dari ibuke pernah keluarga. Nek jaman kula nggih. Nak ke bangga syukur ya apik, Pak. Nak bangga nyombongi aku ya rugi. Apa rugi sih? Nah, aku sebagai kenal pangeran, aku sebagai kenal makhluk. Tamongi orang apa? Ya tapi kalau bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu orang mutung. Memang keramat itu penting. Jadi ulama kita keramat. Umumnya mau keramat tak ngamuk orang. Ibu, uangnya mutung. Nah kalau gue uangnya tobat tuh. Lha wae macam kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham ya? Kudu dicelup meneh dibaptis. Carane Kristen ana banyu kuning, Islam ki wonten Islam iki dicelup. Subhanallah wa man ahsanu minallahi napa? Subhan. Ki kuwi ana makne subhan ora dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan iki dicas, paham ya? Ya ana nasib siale di ulama ora usah, tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas glundrunge. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Itu dilatih, carane nglatih piye? Katene kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran piye? Masalah pangeran wis final. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok mbok tak tahu piye? Pangeran jadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabb. Kowe kecewa be pangeran yo pangeran dadi pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep pangeran, ibadahku salah yo pangeran tetep. Mulane wong Yahudi ditantang be wong Islam, kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabb. Ya padha ibadah kita nggih ngoten. Kula bejeran ngoten. Bahwa kemakhlukan kita itu wis final. Tedire makhluk nak duwe karep jarang kesampe. Ya wis apa. Lho kula niku dadi utang di masalah, tapi kon ngeluh. Ya biasa misalnya diutang kepen nyaur di masalah kepen selesai, tapi kula nak turu Gusti kula kepen selesai, tapi potongan makhluk ya ora mesti selesai. Ya biasa. Gak sebatan oh, buat. Kula ora tau kepen dadi gede di pengaruh kan. Mana wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana yo ana anta yo napa anta wiridan hikam ngono ana wa
Ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta maksudnya Gusti kemakhlukan kula wis final dadi pengirane jenengan ya wis final. Lane jare Abdul Qadir bareng nek budrek kan ilahi anta wahdun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur wis final, takdir kula ning ngisor ya wis final. Paham. Wis padha viral. Aku iso tiru, ibadahne iso tiru. Sing jelas iku ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya itu nih tak baptis sih, wah, itu jenenge ngetes tauhid. Padha urip ning kene diurusi pangeran ning perantauan ya apa? Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi pangeran lagi gawat masalah enggak di rivalitas. Nglasani ka? Nglasani ka. Paham pangeran napa? Nglasani. Mulane wiridan sing tenanan wa antu bahyan nas di ibadati napa? Kamu harus bangga. Kula mulang bangga. Wong kula nek di masalah ekonomi iki. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Nek jam ngaji bojo kula senenge ra karuan. Jare bojo kula niki kula crita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan sumeneng kok pas mulang. Sak urip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Engko nek bar mulang disumpek meneh. Yo. Mergo nek aku kula mulang wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang wis anggap paling pareng pengiran pas mulang. Mergo mesti bener. Wong pas ngene bener to. Mosok pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas mulang di korupsi. Nyolong ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener, saiki mesti pas bener. Ora kowe dhewe. Namun ra usah ngono kiai kok kowe dhewe. Wong sing nglakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kula sering takoki jang. Gus, wong sing ra roh kadang anggap jenengan sombong. Lah wong sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho. Dekne gak monis aku sombong, wis udon salah dekne. Wong aku mau seneng kok, over senengku ngono. Lah karo dekne kurang pegawean hukume aku. Nah, dekne ngerasa bener, kon rene aku patut be aku tak tetep sombong dekne tetep tawadhu. Nek ora sing nek bledek dekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong ku tawadhu, sing ora bil ilmi. Tawadhu dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misalnya kados kula sowan ning gone kanca akad. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran kuwi seneng sing sombong. Misalnya kados kula. Kula niku mboten kepikiran blas ben niku urip piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagah ra iso golek mangan. Zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawadhu kadang kan ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, sarjana ekonomi ra mesti iso mangan, kadang rezeki lah, kadang rezeki nangel. Pangeran ora seneng ana ngruwet-ruwet mikir ngono iku ora. Mergo kurang ajar, jenenge apa? Tawangane tawadhu tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenengan iso ngekeki mangan, mun iso gagah iso bodho di barak pala jos. Kowe jujur ae pangeran. Oh, paham ya, no? Pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogyakarta iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang lho mulai dhisik kula yakin kula. Ya ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno ulang. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lan kula yakin mesti ana sing tak ulang, gampang. Ku yakin pol, kula tak yakin lho. Ora usah foto, ora usah tirakat bisa tirakat mboten nate. Semoga kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngongkon mulang ora ana sing di putih ya. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh ke mamang ku sing ora bener. Kalau ana mamang mesti badal larung mesti ditampa niku mboten angsa. Nggih, kados sing ngiten hikam mboten angsa. Mesti ditampa, mesti pangeran nampa. Nek sampean kuwatir salah carane ngeten cara hikam. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir aja ngono. Ibadahku ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah.
Perkarane pangeran. Ndong nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatut taksir fil ibadah minasyirkil khafi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Gusti kula niki jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantep di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu udah ada ujubnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamalan mbak bener ku jenenge ujub. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Mane Kanjeng Nabi nak nglatih donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kabira kasira wala yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnatkan ke kita, nangis atau ning awakmu salah. Kudu yakin. Man kula yakin anu yakin, dosa kula disepuro anu yakin. Lah berarti ya jenengan mantep bener ora mantep bener aku mantep pangeranku bener ora tau bakas awakku. Paham ge? Kula yakin Gusti nak sifate jenengan khairul ghafirin itu tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula nggih yakin nak sifate jenengan arhamur rahim itu tenan. Dene sing rapati yakin ya wonten ditos mriku. Nah kula pun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran mek hadis ku sami. Rabbi fir warham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul ghafir. Tomne dosa mi kok. Mulane hikam nak merokokasi pinter. Fa ayyuka daril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Manusa ora sampah, lalat kecil ya. Cara film-film Cina manusa lalat kecil. Fa ayyuka daril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran sing di gedung mewah. Ana semut cilik nuwakal. Semut cilik sak budi-budike semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang ngadeke gedung. Mulane jarene hikam manusa kadare sepiro. Kok nganti dekne dosa sing kabeh sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane manusa sak akeh agak ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab bi. Manusa jeblae kok sepiro kadare wis kok nganti dosa sing pangeran sepurane racu ora. Ya kok mau semut cilik nakal ning gedung mewah, mbok berdigatan, mbok cek senam, cek pencilaan, cek ahli jetli, cek ahli kungfu, tak nganti teng rebono gedung. Paham wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pangerane pura iku piye? Mulane Abu Nawas wong bodhik, terakhir donga nggih ngoten. Dunuki misu adir timal fahdi tobata yazal jalali alasane ki ngoten ilahi lasulil firdausi ahla wal aqwa alam nari jahim. Tapi alasannya kan ngoten, ya Allah ketika dosa saya banyak saya tetap yakin kalau ampunan engkau lebih baik. Burda ge mantan penyair, dia juga orang enggak benar, tapi ketika dia tobat ge ngoten, ya nafsula taknati min zallatin azuma innal kaba'ira fil ghufranikal lama la alla rahmata rabbihi na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nah Kanjeng Nabi mlebu swarga wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Mulane teng hikam wonten crita sing kula nut nggih niku crita. Ketika ana wali donga teng multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga njuk sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kowe ra dosa fa ena ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku rak nganggo. Aku piye-piye di sifat ghafur. Lan kula dadi kiye kusuk teman-teman ya mau. Lah wong awam iso manfaatno gofure pangeran aku kiai kok ora iso. Goblok tapi aku mau kan untuk teman-teman mau. Wong awam iso manfaatno gofure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ya udah protes. Kulo mboten ate salat tahiyat masjid. Ya ada kan toko sing ora ngajak. Gus kulo tak ngenti-ngenti mboten ate kulo. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Ya pentingnya kiai ngene kira ana wajib tak lakoni ya. Ora ana wajib terus apa? Mereka kalau gini nikmati gofure pangeran, ada maksa sholat tahiyat yang kosel tenan. Kekop dia ya kosel. Lha ora kesel piye, kula kiai.
Bar subuh nyemak babak, engko bariku mulang ning sarang kok terus opo kok rebet. Lah nek maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah ra karu. Ana kuwe bangun ora ate masjid, urip ngurmat sapi, sawah, jumatan pisan nek ora takiyat apa? Masjid. Aja tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku ora takiyat masjid kita paling gajarane agak akuah. Maksud kula nggih ngoten, wong awame manfaat saka gure pangeran. Mosok aku kiai ini oh. Lah aku mau diatur wong awam menawa. Bondo dek arep ora karep ya. Pokoke ana ilmune. Lane jare Nabi sementing dosa gedhe ku aduh, jare Nabi istanibu asab almu dika. Dosa gedhe kok mateni wong zina. Wong sing gedhe-gedhe aduh ora sithik-sithik cara mata SMS bodoi karep ora karep. Bener-bener Islam ku enak lho, long. Muatan nek khusus wong berlebihan. Dosa gedhe mo dosa cilik ngrasani wong mok astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarhu wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusuk. Kula matur ngeten. Nak cara kula pangeran gawe wong kecangkeman hikmahe gedhe. Umpama wong sopan kabeh kok jenengan dunya rusak. Loh sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim, bahasane ku lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat, bahasa wartawan buka penyakit napa? Masyarakat. Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan gitu. Itu ya tahun. Iku ra ana takbihul masiat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabu zina innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Ciri utama Quran nak elek dielekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh. Sing lonte ra darani lonte lah kadang tobaté ditampa pangeran. Wo repot. Mulane hukum ya hukum, tapi yang sedang berjalan ku nikmati, iku kersane pangeran. Hukume wong sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo ben, iku kersane pangeran. Nyatane nek ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan diri. Terus saiki sampean tak bedhei. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat ta wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mulane kula bolak-balik matur, kula nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taqu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lidzalim antazalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barokatul ardi selagi wong zalim ijek darani zalim. Jadi kita harus tetap kita arani lonte. Bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa untuk yang zalim tetap kita katakan zalim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai jebule mau pira lho. Wong anti lonte piye wae masyarakat mergo ngecap elek. Engko ana kawin di luar nikah di anak iku anak jadah, anak haram. Iku sobat ibuke iso ditampa tobaté nek wis mati dipateni anake. Omongane masyarakat yo keliru. Keliru lah tapi sementing wong dadi anti zina, ben keliru Allah. Sementing gak ada wong anti zina. Iku sementing ra iku lah. Lah soal omongane masyarakat keliru meneh masyarakat kadang kiai ngomong yo keliru, ora masalah keliru iku ora usah bebakan, paham ya? Lho soal akhire omongane keliru masalah lah, penting wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kalau aturakan. Ini waduk amro akhi ka'ala ahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita anggap ono hik. Kita tetap ngandani anak-anak aja ning dalan-dalan. Kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah nedir wong ning dalan-dalan yo keben. Nyatane mereka orang yang tercepat nek ana kecelakaan. Nek ana wong kecopetan mereka orang tercepat yang memberi pertolongan. Pergi terus niki kapan-kapan dibahas balik terus. Kalau terus akan sungguh sih. Wala yakilla amalun fi taqwan wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Niki termasuk. Wala khairu fid dunya illa li ahadi rajulain. Rajulun adnaba dzamban fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken.
Wala yakilu lan ora dadi sithik apa amalun amal fi taqwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutaqabbalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap sithik. Ini penting kula aturaken aja sampai pepeh ana amal-amal gede kenyepelane amal sing cilik. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Jumat. Nyata. Kula contohaken nggih. Sak top-tope Menko Kesra sing diplot mensejahterakan rakyat. Iku umpama entuk sumbangan 50 juta, misalnya saiki bahak untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misalnya. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe dhuwit 50 juta. Aku wis tau urip 40. Mungkin pas kelahiranku diutangi tangga 20.000. Mungkin dhisik aku kek cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tangga beras 20 kilo. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kok guys. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mbek pejabat, mbek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditampa pengenan dadi amal sing gedhe. Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng putih-putih. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sugih blegedhe. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing duwe sepeda motor, utawa tanggam sing duwe mobil tepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bojo sampai kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing utangi 50.000 100.000. Ora usah ngenteni Menteri Kesehatan. Mulane dari Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu sing iso keteriman. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkait. Ini mulane iki sifat Sayyidina Ali seorang amirul mukminin, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ora ono napa? Kamu dan ngakoni fungsi sosial yang berjalan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka ya rabbana lakal hamdu la ilaha illa anta al-hamid. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali narikana wa tu'minuna rasulullah Muhammad. Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim rasul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim. Allahumma barik lana fi talamidatina wa ta'limina wa ta'allumina wa mu'afatina barakatan minka wa ma'sumatan wa inkam. Wa barik ya Allah fi ta'limina hatta nursidan nas wa nursida ummataka ya ila tasfihika wa tahmisika wa sabirika. Wa anta radin anna ya Allah lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ba'da ridha ilahi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultani la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik fa subhanaka ya Allah bihamdika wa 'adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatik. Allahumma ja'alna musabbihin wa hamidina lakum mukabbir muftakhirina bika malika ya Allah hatta nahya wa namuta ala dzalika wa anta radin anna wa anta anna wa innaka yaghfiru dhunuba jami'a ilahana ya wa anta ilahana ighfir raham wa anta ghafurur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Lho Mas, ngajine tetep Ahad kalian malam Senin. Kalau mau ngedali butuh ngaji. Ra gak mau ngono. Sebelum ini